Terus nomor dua, saya bicara dari segi syariat. Ini dari segi riwayat. Kita punya trauma, entah itu fiktif, entah nyata, entah apalah. Kita punya trauma kasus Siti Jenar. Orang yang mendalami la ilaha illallah secara intensif, ya, entah itu disebut kalimat sodo, mbah suluk, mbah seloko, mbah kono, pokoknya. Orang yang memahami la ilaha illallah secara intensif, itu pasti menuju ilmu hakikat. Dan menuju ilmu hakikat pasti ngalami hakikat yang khoyali. Ini rumah tenan. Hakikat yang nopo? Khoyali. Dan hakikat yang khoyali ini mulai menipu. Ya, kalau sudah begitu ruwet. Misalnya ngeten ya. Ketika kula maca nggih diskusi ini utai perdebatannya Kalijogo mbek Siti Jenar. Saat itu ada Sunan Bonang juga. Kamu sujud pakai apa, Kalijaga? Ya pakai jasad. Dari Siti Jenar. Daging kamu itu hanya onggokan daging. Nanti itu jadi bangkai. Dan setelah jadi bangkai itu habis. Kamu nanti ditulis Tuhan tidak termasuk yang sujud. Kebuat yang mbok go sujud itu bentek. Mikir Kalijogo. Rugi ke sujud mbek bathuk mbek tangan. Jasad tem sok ben iku entek. Ora ana sing crita kowe nak sujud mergo jasad itu mau sok ben dadi bang. Bang. Lah nak ngono sujud ning hakikat ora usah bathuk, ora usah tangan, ora usah sikil, yo rohmu iku lho kon sujud mbek Pangeran. Nak sujud mbek fisik ku rugi, wong fisik sok ben. Mikir kali itu. Wong bolak-balik Kalijogo mantan wali preman terus jadi debat pusing. Siti Jenar tau belajar tasawuf ning Irak. Yang jelas yang mulang gak sadar ora menangi. Wah, ini menjadi perdebatan. Sehingga keyakinannya kayak Siti Jenar, la ilaha illallah itu ya wahdatil wujud itu, innalillahi wa inna ilaihi. Selama ini kalau orang syariat misalnya, orang syariat itu kalau ada orang mati, misalnya Kak Ruhin mati, ini aku kan muni innalillahi wa inna ilaihi rajiun, saiki Ruhin wis mati. Mati itu balik ning penge. Itu cara wong hakikat kan salah besar. Orang mati itu tidak ada. Cara ilmu hakikat dan orang mati itu tidak ada. Roh ini tersiksa di alam fisik. Jadi ruh-ruh ini tersiksa di alam fisik. Karena ketemu ning jasade ruh. Tersiksa dulu. Akhirnya apa mangane kudu kerja piring Jepang tersiksa roh. Adol roti mau tersiksa. Misalnya kiai pe mangane dadak kudu pidato 2 jam bareng tersiksa. Roh kenapa? Tersiksa. Mergo roh ora butuh mangan, ora butuh ngombe, tapi gara-gara melok fisik. Paham ya? Lho, ini tenang ilmu tak warai ta bener. Lah kula boten. Lho, sampean bejo lho guru waras maksudnya nggih. Artinya waras secara akademik karena ada referensi, ada marojek, nggih. Waras secara hakikat. Kula niku umpama ngrasake sampean wis ning ilmu hakikat. Artinya saya juga ngalami ilmu hakikat. Lalu ketika ini sekarang hikam, wong ra tau mukasyafah rasah jadi ulama. Entah sekian detik ulama itu harus pernah mukasyafah. Biar merasakan ilmu nopo aja. Tapi ilmu hakikat itu bisa dilogika kan sebelum sampean sampai secara musyahadah. Paling enggak bisa sampai secara logika. Manusia itu mulai Nabi Adam sampai sekarang itu kan punya roh dan roh itu tidak makhluk. Dia roh itu tidak makhluk. Ketika roh itu diletakkan di jasad, dia itu tersiksa. Karena ketika dia ke jasad fisik, namanya mengalami keterpisahan dengan yang abadi. Dia ini ning jasad fisik tersiksa. Karena dia harus di alam yang kasat mata, alam mulki. Tersiksa. Ketika dia tersiksa, melok ruhin, akhirnya dia mangane kangelan, akhirnya lesu mangan. Padahal roh gak butuh mangan, perlu dicatat, roh gak butuh. Ya ora butuh Gunung Kidul barang kan roh ora butuh rabi. Paham kan? Ya ora butuh putus cinta, ora butuh pegatan, ora butuh macam-macam. Paham? Tapi karena dia nemplek jasad sing butuh mangan, butuh rabi, butuh wedoan macam-macam. Akhirnya roh tersiksa. Suatu saat kalau roh ini dalam bahasa manusia mati, ini dalam bahasa manusia mati. Ini hakikatnya roh itu tidak mati, dia kembali ke habitatnya. Ini disebut innalillah. Kita ini dari awal ya dengan Allah. Wa inna ilaihi juga kemudian nanti kita pasti kembali ke Allah. Dan itu diyakini betul oleh orang wahdatil wujud. Jadi kalau roh mati itu ya tidak ada mati. Roh sekarang itu kembali karena sudah lama mengalami keterpisahan mergo melok fisik-fisik dari ono kerja dasinan, ono nggo proposal lan ruwet to roh ku melok. Paham gitu. Kita di roh ku napa melok ruwet. Lah roh ya tersiksa, aku ora butuh mangan, ya ora butuh proposal, bocah ngalor. Itu tersiksa. Makanya dalam cerita-cerita Jalaluddin Rumi yang otentik di kitab-kitab begitu. Ketika beliau mau meninggal, muridnya itu nangis. Dari Jalaluddin Rumi, "Kamu jangan nangisi saya ini mau pesta, saya ini mau pesta perkawinan. Kamu tidak merasakan penyesalan saya. Saya ini lama menyesal karena harus hidup bersama kamu. Terus saya ini tersiksa karena ngalami alam yang rusak, yang fana. Alam yang fana. Harusnya roh saya itu di alam abadi, bukan di sini. Maka jangan tangisi kematian saya. Kematian saya adalah kembalinya roh ke habitatnya." Semenjak itu kematian dianggap malam perkawinan karena roh kembali. Walhasil ngono iku cara ilmu tasawuf bahasa Arab jenenge wahdatil wujud, kena Jawa, Yogya, Solo kok ada niku jenenge manunggaling kawula. Mergo sing rawan ngono rugen, Pak. Nek iki tak terangno detail. Jadi bathuk mesti iki nggo sujud kan niku sampeyan ilang. Dadi seksine ora ono cara teorine sinten Siti? Rugi kowe. Jadi ya gendor. Lah kali coba mantan preman jak debat terus kowe ora ngono mbok terus tak pateni kowe. Lah debat ilmiah ra iso. Premane kumat. Ya ta preman jak debat ilmiah. Ngono ku model. Kali Joko ya ora salah, dhisik Sayyidina Umar nggih ngoten. Soal Umar sahabat top, lha jak debat atau milih tak patenane ya Rasulullah. Gak iso dene jak ilmiah. Mantan preman pasar Ukadz terus jadi sahabat top. Debat yang milih mate. Jadi wonten cerita wong Yahudi jaluk keputusan Nabi. Bareng wis diputusno Nabi cek mamang. Ndak tenang keputusane ngono dalam sengketa. Sengketa duniawi. Bar iku takok ya Ali. "Ya Ali, aku mau sowan ning Nabi Muhammad. Dikai keputusan tapi mamang, cara kowe piye?" Sampai Ali dikai keputusan persis Kanjeng Nabi. Cek mamang meneh takok Umar. Takok Umar, "Aku mau sing gone Muhammad, sing gone Ali, dikai keputusan kok mamang, Mar. Cara kowe piye? Urusan dunya." Enteni itu. Enteni mlebu buat Pak. Wong diputus Nabi ora mar. Buat mati. Gawe. Mergo mantan apa? Nah, cara mantan intelektual atau intelektual kan ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi. Ya, kan bareng cara Ali ya sederhana. Gak percaya wis kandhani. Ora percaya Ali tak kandhani. Lah ora mbok pateni. Ya wajar wong Yahudi kok percaya Nabi, nek percaya ora sido Yahudi Muslim. Nah, Ali sido Gus Dur. Lah Gus Dur ora beda piye tenang. Ali nyen ngoten watake ngoten. Nasibe padha. Ali itu ilmuwan yang jadi presiden gak sukses. Sing niru nggih Gus Dur. Mergo ning dinggo nek wong pinter mimpin ra sukses, wong pinter gampang maklumi. Lah misalnya kita dadi kiai wong pinter. Pak Yai santrine pacaran. Wajar jangan nang cawe wedok bar. Wae ruwet. Terus malah dalil zina lina subuh syahwat minan. Piye pondok tanpa pelaturan. Paham ya? Ruwet ta? Mulane aja geman, iki kiai pinter temen-temen aja geman. Sing biasa wae ana syariate sithik-sithik. Sing gamane ana santri pacaran tersinggung, ana santri nakal tersinggung, sing ana rasane lha donya ana napa? Jadi nak meguru kula nu urusan ilmu semi hakikat. Mulane sing mun ini. Sehingga kayak Siti Jenar, cara pandang Siti Jenar itu masuk betul ning gone pemikiran para santrinya. Kados Ki Ageng Pengging, siapa masuk betul karena masuk akal. Cara mereka napa? Betapa ndak ada artinya fisik ini. Nah, kalau semua fisik ini tidak ada artinya, kemudian yang ada artinya itu roh, perjalanan apa? Perjalanan roh, sehingga diartikan inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Lah kemudian sekarang sampean tak tanya misalnya, ini latihan ilmu hakikat. Wa mahyaya lan penguripan ingsun. Kalau ingsun itu artinya fisik atau jasad, itu keliru besar karena jasad tidak pernah hidup. Yang hidup itu roh. Paham ya? Sekarang artinya wama mati itu apa? Kematian ingsun. Kalau roh itu tidak pernah mati, berarti kematian roh adalah keterpisahan dengan yang agung atau yang abadi. Dan semuanya itu lillahi rabbil alamin. Sehingga mereka mengatakan kematian itu satu pesta. Mulane kados Bilal ditakoki, "Ya Bilal," ketika murid-muridnya nangis mergape mati, Bilal ge seneng ae. Godan nalqal ahibbah Muhammad dan wa hisbah. Ya nak mati malah seneng toh ketemu kekasihku. Sebab itu kematian tidak pernah jadi problem bagi mereka sing soleh. Sing menembus ilmu hakikat. Paham ya? Tapi ilmu hakikat kayak ini itu yang diyakini Siti Jenar, diyakini Jalaluddin Rumi, diyakini para wali-wali wahdatil wujud. Dulu Syekh Husain sinten Al-Hallaj. Itu kemudian melahirkan prahara syariat. Prahara apa? Syariat. Sebab itu Wali Songo, oke, Siti Jenar benar dalam filosofinya, tapi harus dibunuh. Karena menjadi prahara syariat. Sama dengan yang dikatakan Nabi itu benar, tapi menjadi prahara syariat. Akhirnya disomasi oleh Umar radhiyallahu anhu. Jadi sebetulnya sama, pola-pola ceritanya sama. Intinya sebuah ilmu hakikat harus dikawal napa? Syariat. Nggih, kula bolak-balik, contoh paling gampang wit pisang. Wong nak mangan gedang kulitnya tetap dibuak. Tapi umpama gedang dari awal ora usah kulit, ra sido dadi gedang. Paham nggih? Meskipun kon ape dipangan ya dibuak. Tapi kita tidak bisa membayangkan pisang dari awal tanpa napa? Mbah kekeringan, mbah bosok, mbah ra sido dadi napa? Pisang. Terus pentingnya syariat lagi begini, mulane penting ngaji wali-wali syariat sing pinter kados Sunan Kudus, kados Sunan Bonang. Andai kan tidak ada syariat itu dunia pun mesti rusak. Contoh paling gampang masalah pornografi, porno aksi. Siti Jenar diomongi ngono ibu ngakak-ngakak deh. Dari Pangeran wis pirsa, kowe nek klambi Pangeran ora temtu ora ya ora usah klambenan. Wong ora ana gunane. Kalau yang paling penting itu nazarullah, kenapa kowe kelambenan barang? Wong kowe kelambenan ora, Pangeran tetep pirsa. Nyatane Siti Jenar nak mulang nggih coba kelambenan, nah intine napa? Dinya ada nambah Sunan Bonang. Nah, aku wis percaya kabeh nazarullah, ora usah napa? Kelambenan. Tetapi teori ra usah kelambenan iki dinggo tenan. Mulane nek pas do wiridan aliran sesat, ciri utama ya ora kelambenan tenan. Lah, ruwet to. Lho, iki tenan iki cerita, ini pentingnya ngaji nggih. Ben sampean ngerti variasi riwayat, kemudian kita orang syariat harus kayak apa, kemudian kenapa menjadi aliran wahdatil wujud.